cek. Buka buku kasus ripan peok ngelek candi. Dompet tipis jare mergo sambo kalah judi. Aduh iki bola bali, sambat duite neng di. Nganceng rai solali, lagune tekan ngendi. Kembali ke topik tur wong era neng kene. Golek neng CCTV jebel rusak ket suwe. Wes lah bingung tenan, zamane soyo edan. Edan karo ripan nyawer putri neng TV One. Nek rasan-rasan nonge diparani bocae. Kalah judi ceritane kapusan iklan situse. Aku kepo ro pak sambo, tapi bingung le golek info. Jajal dekon ripan sing ketoke paling jodoh. Kelewatan sa episode lanjutane ra ngerti. 303 sing lagi rame neng TV. Pertamane ra ngaku nek takoni du aku macak ra melu-melu. Dalange kok arep layu. Wes paling ampuh, skip channel berita. Tuan putri kancang moko ngapas dibuka masker. Jabel babuan dong, ripan teko sambat kalah judi dompet gerus. Lanjut ngadepi sim buka mata panda situs. Pecahane ngeri ngeri, jebule mung ngapus apus. Lega jeron lekas kancang imbo halat tuku pelo. Aduh wajur luntur, bengis tekan pupur. Ngisor tekan duwur, saksine dong ngawur.